ngrem areh ing dalem sawetara Yai. Nun kasinggihan daudal, nun kasinggihan daudal. Kaget jroning panggaliane ingsun. Ana lumakaning Drada kang lepas saka wantilan. Bareng gajah mandheg ana pangurakan njaba sing deleng saka patebian Rakanta ing negara Mandura. Duh, Kakang Prabu, Kakang Panabu ingkang rayi ngaturaken mangayu bagya dhumateng panjenengan dalem Koko Prabu Sultan Hadi Wijaya punapa kanthi rahayu wilujeng ramujeng andika Kang Mas Nandeng Swan Sri Baladewa Madal kumupus merintalingan kang diembong suarane kang diembong suarane ngriman mongso waduh dik kaya ngene iki rasane wong tuwa yen wis diluhurake marang sedulur anom adem rasane pun datang ya pancen bener ya no tak ibaratake Kanjeng Rama wis mirut kasedan jati karana kinarya dadi sesuwehe wong tuwa ya pun kakang dadi ora ana lumute menawa Yayi Bathara Kresna luhur praptaning pun kakang ana ing Ndarawati. Nanging kenging napa kakang? Badhe rawuh wonten ing Ndarawati kok inggih boten paring cecolok blancang sekebet pekabaran. Umpami napa duka paring pamerta. Badhe kula pinsungsung bocah Mantri Bupati Wanudya ingkang kenya saperlu amirit-irit prosesi wijil saking alun-alun dumugi wonten ing lebeting kedaton. Oh Prabu, waduh lah ya ngono iku lak tegese munggulna marang pun kakang lak yo pun kakang lak iso yo kaya ngopo dadi ora perlu wajibe pun kakang seneng kono Ndarawati mergo rasane ana Ndarawati padha karo ana ing Mandura kaya mangkono. Koko Prabu. Wilujeng rawuh ngandika kakang. Waduh dik, ya. Ngene tak critani. Pun kakang saka Mandura iki yen adat saben jaman rumuhun. Pun kakang iku nitih baita Jaka Tole dulu iso ana semenanjung Ndarawati kandhek ana ing kraton Ndarawati. Lho wis jamaning maju Madura lan Ndarawati ora ada maneh sebab saiki wis ana dalan daraning Suramadu pun kakang mung cukup ngebit ngono bloko mancal sepeda ngono bloko. Nanging Yayi kawula ana bareng ana ing pinggiring segara ing kono baita sing tak tumpaki mau mandhek mayong ora bisa maju ora bisa mundur mongko ombak ing banyu segara kaya-kaya yo ora sepira dhuwur nanging baita kok mandhek mayong ora bisa maju ora bisa mundur barang sun ora ti apa sabab musababing prau kok ora bisa mlaku
sing jenek kaya mengkono. Lho, dadakno kono. Ana bocah ngece-ece marang Pun Kakang. Ana bocah rong perkara. Sing siji nggawa tawu jare gawe nguras segara. Sing siji nggawa cemeti kanggo mecuting angin kaya ngono. Guyang-guyu kok mecical mecikil kaya ngenyek marang Pun Kakang. Bareng tak takoni gawe apa pecut? Gawe apa tahu? Yen cemeti arep gawe mecuting angin. Yen tahu kanggo nguras segara. Lah kaya mengkono iku gawe mangkeling atining Pun Kakang, watak-watak ing Pun Kakang. Sormejo ana ulaning joglo wis dadi carane sun ngandak kembang turi tak unus, tak jojoh lambunge, waduke nganggo anugara. Pungkasaning bocah rong perkara mau dadak mengkrat minggat murca tanpa ana parane. Lho lakon apa? Yai coba Pun Kakang jlentrehno sing kaya mengkono. Amit sewu Koko Prabu. Ya, Dik. Koko Prabu wonten ing telenging seganten menika pinanggih bocah kalih perkawis. Ya, kaya mengkono. Ingkang setunggal sing siji nggawa cemeti, nggawa pecut. Ingkang bapa setunggal nggawa tawu, Dik. Jarene gawe nguras segara kaya ngono. Ngaten nggih, Kakang. Lelampang kados ngaten menika prasasat daya coba pangrencana jadi sepinten awrat kesabaranipun Rakanta ing Nandura Prabu Baladewa apa bisa sabar kaya mengkono. Lho, kok mrunu-mrunu Yayi? Nggih. Sik dah aku takon. Ana bocah nggawa cemeti arepe digawe mecuting angin. Sing siji nggawa tawu arep gawe nguras segara. Iku wertine kaya ngapa, Yayi? Koko Prabu. Lah inggih mboten wonten crita segara menika asat. Napa nate tuwon segara menika asat? Ingkang dipun maksud segara menika segaran. Ingkang dimaksud segaran, segaraning ati dada niku ditemah didekep ngeten niki sageta nglakoni kesabaran mekaten. Oh, kaya ngono, Dik. Nggih. Lah banjur sing diarani ana bocah nggawa cemeti arep gawe mecuting angin niku jlentreh kaya apa? Ngesta cemeti utawi pecut kangge mecuti angin. Wonten dawuhing para winasis munggah gondhong golek ana susuwe angin. Lah mongko yen susuwe angin menika mboten wonten bebrayan. Wontene wonten klempas-klempusing ambekan menika sinebut taline nggawa yen ora ambekan tegesing tumekaning pati. Ingkang dimaksud menika mecuting angin, angin menika ingkang sinebut wonten ing salebeting driya paduka. Mungguing sabdaning para mursid menika dipun wastani salat gaib. Yen mlebu menika maos napa, yen metu menika inggih maos napa, winaca istiqomah saben dina menika lampahe tiyang akeh kat Koko Prabu. Lho, kaya ngono.
katimbang panjenengan kelawan kula menika bedhekan. Panjenengan menika kedah anglampahi meguru supados nglampahi kesabaran menika wau. Lho, umpama aku meguru nyang sapa ya? Inggih, meguru dhateng Yayi Samyaji wonten ing Praja Ngamarta. Yayi Sinuwun Puntadewa ingkang saged anglampahi sabar saweneh, sabar kesuburan, sabar patonah, sabar sithik. Loh, masa iso ya? Lah, menika kedah dipun jajal wong dereng nglampahi kok mara saged niku dos pundi. Lah, umpami panjenengan boten saged nglampahi kesabaran kangge mekek ingkang sinebut mecuti hawa kala wau, panjenengan kedah tindak dhateng Lumajang Tengah meguru dhateng Yayi Baratasena. Mboten wonten sing titaswanta ingkang saged ketemu Dewa Ruci, inggih namung Yayi Werkudara Koko Prabu. Lho Dik, wis gak sudi. Yen pun Kakang kongkon meguru nang Sena gak sudi. Wong arek apa iku arek nukul gak gokil iki. Ora bakal pun Kakang gelem merguru menyang Werkudara ngene Yayi. Pun Kakang iki wejangan dhewe kaya ngono. Duh nggih mboten saged kok Pak. Kula mung lantaran. Nah, saiki aku melu takon Yayi. Apa sebabing Kraton Dwarawati kok bisa nindakno katentreman, murah sandang, murah pangan, luhur ing bebudening? Iku gawe sarana apa, Yayi? Ngaten Koko Prabu. Kula menika linambaran paugeran setunggal. Menika Nayaka ingkang kalih kawula, ingkang tiga ratu utawi bupati. Ya wertine kaya ngopo Yayi? Ngaten nggih. Kawicaksananing ratu Rajagat tuwa sawiji manungsa kang bisa dadi pangayomaning wong sejagat menika yen sabda boten kena wala-wali, awis sabda kala wau bakal tumetes dhateng para nayaka pangbating praja. Yen ana apik dingendikakno apik, yen ana ala diomongno ala. Menika pangbeting para nayaka praja. Lah dene ingkang dipun wastani kawula. Kawula menika mung sak demah, sak kedah, sak kerah. Para nayaka ngendika napa inggih digugu, ngendika napa inggih dipun lampahi. Saking temen tumening para kawula anggone nindakaken kautaman, akhire Kraton Dwarawati menika mujudake negara ingkang murah sandang, murah pangan, adil, miwah makmur kados ngaten. Waduh sik. Semono wae. Ora tak tutukake, ora tak tutukake. Besok yen ketemu maneh, pun Kakang takon marang pun Kakang. Yayi Samyaji. Satria Wana Wuruji Senjaki wonten kasinggihan daud dalem Gusti. Kene Yayi, apa ora kang para aturake marang panjenengan ingsun ngingingi kondang dina samangku. Bila diala Gusti. Menawi kepareng kula nyandra paduka sinuwun. Menawi kapinujan weneng pindha wening ing sela kapinujan wening pindha wening ing tirta tigang perundangan. Mboten kersa paring pangandika. Saweneh paring pangandika satemah pindha. Tirta tuksara ingkang dumawah ana ing pasir wedi ndredes gandes dhateng noloji.
kliru ingkang rayi Harya Singa Mulandjaya ngantos andadosaken jomblo ning penggalih Bindarata ketayuti. Ketemu ketendang ombak ing mari katingal silema kambang penggalian Nira Sango. Menapa ingkang dipun gagas ing sranggening liya kok beda kelawan padatan. Kacarita sang Pandu Bathara Kresna manggalih kawontenaning kraton Ndarawati. Sejatosing kraton Ndarawati menika nggih biasa-biasa kemawon. Nanging jroning panduning Sri Nalendra Bathara Kresna kawaos saking kawicaksanan kawaskitanipun Sri Nalendra Bathara Kresna katingal kraton Ndarawati peteng dedet lelingkungan kadhe wonten ampak-ampak mekaten. Sang Prabu dawuh mboten kersa paring dawuh temahan paring dawuh sabdane ana arum kelawan manah. Netra kang siniti karo bocah karna kami tambahira beningalira suku loro astana watak loro kang kinarya sengkalaning riwa. Yang sukmo sesmitaning sunggono langgeng rahayu sagung dumadi iladiala Gusti. Dangu sanget panjenengan boten nedha paring pangandika sinuwun menapa ingkang dados sababipun Gusti Yayi. Yen mbok sawang pun kakang itu lak yo biasa-biasa wae nuwun kasinggihan dawuh. Nanging yen sun rasakake kanthi gaiping pepeten kahanan ingkang kraton Ndarawati iki miturut kawaskitaning panjenengan ingsun kaya ana mendung gumpala mendung sepayung ampak-ampak ana kraton Ndarawati. Lah iku durung kasungatan ana apa iku mengko Yayi. Monggo pun kakang iki gondeli marang paugeran. Dadi manungsa aja njangkai jagat. Wong njangkai dhewe wae durung tinaruh wingi lali. Meneh guru ngerti. Lah dina samengko kudu sing waspada lawan sing ati-ati kaya mengko. Ila dialah estu kados mekaten Gusti ingkang waspada mekaten. Ya amung bisaning panjenengan ingsun suwende marang Gusti kang andom urip ana donya ngono. Nuwun kasinggihan dawuh. Koko Prabu, ya Dik kaya ngapa? Menapa wonten wigatos ngantos dumugi wonten kraton Ndarawati? Wah, ngene Yayi. Blaka suta blakotang tanpa tedeng aling-aling pun kakang ngendika Yayi. Waduh, ora kaya-kaya. Waduh, ana kraton Madura dina iki prasasat ana Brahala. Ana aratan Yayi
akeh wong kang padha rubuh, akeh wong kang padha tumekaning pati. Wong anggone lara mau kaya grudukan kaya ngono. Ana wong mati ya grudukan kaya ngono. Esuk lara sore mati, sore lara esuk mati. Esuk mati sore ana ya mati. Lho kaya ngono. Sarang pun kakang nampa panul-panune para panggodase. Kaya-kaya kerih kupinging pun kakang. Pun kakang goleki budal menyang wong ngerti, wong pinter krama brahmana resi. Nyara widakake apa tambahaning kraton Mandura ana aratan sing kaya mangkon. Lho dadak ana. Swijining brahmana yayi kang ngendika. Bisa Wulya Jatiwinungi temai Wulya Jatiwini sosok kraton Mandura. Iku yen tinumbalan pusakamu. Yen tinumbalan pusaka Cakra Wiludeksina, ya Cakra Magilingan iku tambahaning kraton Mandura kaya mengkono. Mula Yayi, yen kaya mengkono tekaning pun Kakang Iwirina, Lilanana pun Kakang, Lilanana pun Kakang nyampil pusakamu kanggo tambahaning praja. Ya Yayi kaya ngopo? Amit sewu. Mula bukaning ingkang Yayi menika mboten ngertos marang Sudara. Disili pusaka kok mboten dipun paringaken. Nanging ingkang raka menika ewuh aya ing pambudi menawi badhe nyampilaken pusaka Cakra dhateng panjenengan Bapak Prabu. Waduh, Dik. Pun Kakang marang para iku tak ibaratake yen sing cilik royokan kemul, aja-aja yen wis gedhe dadi royokan. Wong-wong sak atasaning ki sili pusaka sediluk bloko. Kok ora dikeparengake kaya ngopo. Kaya ing pambudi Bapak Prabu. Sri Nalendra Bathara menggalih pangandikane ingkang Raka Prabu Mandura badhe ngampil pusaka dipun paringaken menika nggih lepat, mboten dipun paringaken menika inggih lepat Sri Nalendra Bathara. Digonjo batur paning ana daya, paning ana taopo konjo. Sinten ingkang repepeh kadya sata manggih rimbangan. Lumampah galiah tanpa subasita, tanpa nindakake budi pakerti Raden Antasena ingkang maraksawan. Amit wa kula.
ingkang kepingin mlebet dhateng pangurahan Lebet menika putra turunan Paduka putra saking Sadranawajang Tengah Werkudara ingkang asma Antasena Gusti Prabu ya yen kaya ngono dikeparengake mlebu lho nggih